mawi wawasan alhamdulillah. Soho saya matur nuwun sanget dumateng waktu teman-teman kakek kakek daerah. Jadi pengen munggah panggung iki, Mbak. Anggolo tanggung-tanggung yang dituntut rezeki kata rezeki ingkang barokah. Bisa ibadah wonten ngrasakaken Gusti Allah Subhanahu wa taala minangka kang dituntun gesang dumateng tolak bangunan Mbak, Bapak Soibu ingkang kita emang bermangan yo. dene ingkang terakhir wa bilih mangke sedaya pangunjung penganten putri saking daerah Jogja badhe kesanan kundur pokok nyaman dalam betawi namung manggaken namung sakunduripun sedaya para pengiring saking Dalmera pokok nyaman dalam betawi boten saged maringi punapa-punapa namung paring doa restu mugi-mugi Kargo yang arep wong akeh kemudian wonten tlatah Mulyorjo kabarengan rahayu slamet ampun entos wonten alangan kowe. Iki pengen nyicipi jajane ya. Dene edan sang menika kula boten saged matur dumateng panjenengan ingkang sakata-katahipun namung kalau manusia limrah boten sisi saking kalepatan. Jila pengen karo guys warna kuning kae guys. Iki apa jenenge? Apa pasrah ya? Pasrah. Iya le pasrah. Go bareng kowe. Berpasrah ditero mulih. Ketoke salin sih ya. Wah ya bersalin paling engko lagi. Gedrok kuwi.
Oh, sudah teles ya wedok. Aku rai. Sing nyuting kita ya. Iya sing nyuting. Kapok pas tekan iki sing nyuting iki. Ceblot ngis. Kok enggak pangan. Nek kono ra nek. Mbak, iki ewa pertama apa ora? Iki lho IP-ne. Oh, Biasane. Yo kedua ya. oh kedua. Nek ewa pertama kan mangan jadah ping 3 ben naik 6. Jeli guys. Om jabe Omel. Kita kau itu kanan Mel kan Mel. Katanya musuhnya Bali Pahwagi. Iya. Cedake gerdu kuwi. Sing di mobil putih. Oh, kuwi. Pantesan guys. Pantesan apa gak ketemu iki? Pantesan ketok Aurane ngono yo maksudnya yo. aura-aura wong. Aura-aura wong ketok. Ya yo. Ada setan. Setan ketok iki. Tapi lo takane. Aku tekan ono iya. Aku kangen aja rasa makan lek. Aku pengen nganu es. Ganti baju sih guys. Ini bang mana kasih do?
hitamnya warna aliran hitam. Ora masalah. Masalah. Penting apa, Mbak? Penting nah, penting hatinya positif ya. Gak gue aura kegelapane lho pancar merah kowe. Itu lho. Orang mesti aura kegelapan terpancar iki wonge sejelek itu. Ya jelas lah kok malah sing ngene iki lho gaya. Lho, ora yo Mbak yo. Penting ini jobone jerone teh lho cocok itu. Mbak, ya udah sedih Mbak iki. Penting isine dompete abang. Amin Gusti. Kalau ngono buka. Buka kabene. Buka ke. Kene pe tuku pentole, pe tuku sosis rasane. Gosok kok gitu. Mau buka aja. Bongkar. Tapi nek card black ya. Ora enek. Juga biru napa biru. Kan enggak iki. Biru KTP. Iya, Mbak. Ora foto KTP ya penumpang. Lah yo makane iki gak gelem gawe KTP, Mbak. Iki ya. Kenapa pengen gawe masak sih? Masak sih. Orang Mbak tapi zaman dhisik iki. Ora aku pencet lah Mbak gawe. Tapi zaman dhisik awake dhewe iki kan manual ya Mbak. Dhisik ora nek aja ngelokno nang Mbak bisa. Hah? Tapi skincare. Yang ngene kok ora lho, kok nang Mbak. Iki kandhane. Aku iki tokoran kae. Lalu Mbak Nico apa hijau? Hitam. Oh masih gini? Ya ini kayak aku. Oh masih gini? Yo. Aja bang. Jerone yuk. Dipilak. Wong iki asline terang ora Mbak itu. Asline ngene lho. Beda lah. Mbak, telur Aura-aura dhewe metu ngono ya. Aku nek nyeti Mbak iki aura-aura dhewe metu ngono guys. Iya. rasamu Aku ngomong ngene wis ditoki kok Iba. jeneng Mbak, ojo macam melas. Ayo yo. Masa mak terus apa? Aku kan ngomong aku sibuk. Lho, lah ngene iki wis ketok sibuk. Akhirnya buka dhewe ngamene. Jempolku wis golek jempolku. Kan aku jempol politik aku mulan mana. Sana aku kan apa jenenge tak ayo mau enggak? Tidak aku lagi mulane ojo cedak iki mulane aku memang HP-nya jenengan apa mboten? Nggih HP-nya jenengan? Nggih. 2, 3, 1, 2, 3. Ojo lampai, guys. Ini pokok ini. Api mak HP ini? Lah, tumbas ngoten niku. Tumbas ngoten niku mak kudune. Kan gene aku tak kuat. Nggih. Tak Pak ngerti. monggo sponsornya. Ih, Mel iku jenenge apa, Mel? Mel. Iku apa Mel jenenge? Hah? Iku apa jenenge? Kemarin. Beranem. Halo, Be. Sik. Kenal? Kenal ya enggak? Oh, Dewan. Iya, jane aku loh, tapi gak sida. Jane aku sing gini-gini, tapi enggak. Iki temanku, guys. Teman sekolah. Sik gak asik. Kita naik nih. Foto saya ini enggak foto apa jajal loh. FBFB. Ya. Foto saya ya. Itu teman sekolah, Mel? Ya jurusan pemasaran, terus dia tetangga
tetanggane mbahku. Oh. Sik. Tak nol ya. Es. Es. Nenek bintel lo ya. Siro. Tampil iki. Kok baru iki binten aku ya? Gedruk. Ini nari apa namanya? Janoko Cakil. Narine nih. Wah, itu Aku delok dhewe ya. Dewan nari ini tapi kan wis biasa. Tapi dia sering nari-nari ngono kayak ya. Dia sering nari-nari. Iku ambek ikune janokane kae. Kok Janoko Mel? Kok Janoko? Iki janokane. Oh, iku saya. Aku wedi. Kok mirip? Karo senyuting. Linda, Masya Allah. Linda. Masih Mas Hendro. Halo, iya guys. Kapan dirin? Helm sampean tak bawa, tak silat. Iya. Kapan pulang saiki yo? Bali Nagres. Ariska pulang mau? Ayo kita depan guys. Depan apa nih kene? Yuk sambutan nih bawah. Ayo wes, ayo ke depan yuk. Aja pulang sih, oh. Mbak nih kene sih, Mbak. Jadinya sampean gedruk. Gedruk. Iya enggak? Kabeh bukan gedruk ya maksud piye? Jere pe ngebor, Mbak. Walah yo, ya kok. Hati-hati, Mbak. Bari iki pulang. Apa yang kamar iya. Iya dua bentang apa nginceng mantane. Loro kan yo. Excuse ya. Ini gulai nganu, cakile. Gulai cakile, delik ke lho. Pengen tak tetap kerese. Iki nganu, sing panah-panahan ngono ki Mel. Yo. Panah-panahan apa tembak-tembakan iki? Hah? Panah-panahan. Bedil-bedilan. Oh, Iya, bedil-bedilan. Akhirnya Mbak.
Si aku nak ganti lurah insyaallah bakal tak benai. Ora ketoprak. Tak nol koma ya? Iki tasik foto Mas Butil. Nggih. Dadi iki sowan wonten tengene Bapak sapa? Bapak sapa iki nggih? Ora jenenge. Yo teko kok